Percuma sholat kau kerjakan, percuma zikir kau bacakan, sama suami melawan, apalagi melototan, apalagi tuding-tudingan. Apa ngomong apa wadon wis tangi, awet isu, wis olah-olah, wis rasa-rasan, kudu bocah, wis blonjo, wis masak, wis ngomong bocah, wis ngomong bocah, wis masak krono mrene sing terbocah, krono rene wis blonjo krono mrene, wis dumeli terus. Lah wong lanang sing diumeli kaya kuwi anane mbas wis padu. Mulane aja gomo nek ana wong lanang padha gering-geringaken iki kurbane jenengan. Anane baju wis nang nedha nang debu. Ora mulai kan ora mantel. Wong kadang cekak-cekan karo kanca batu. Wah, ana bojone liwat. Bojone dianela. Di wonten kudung putih. Rada lemu. Adem itu. Salat kok tekun jumpan jengking nyuwun sewu. Karo wong lanang kok ora ngejen. Apa maning nganti ngomong, kuwi mrene nggawa apa Pak? Nyokok mereka sampean ora seneng Pak. Ora tau digawe bahagia Pak. Ya Allah kuwi kok apes temen yo. Ora tau sampeyan Pak. Dicoba biyen aku arep karo nae lagi go. Masa milih sampean jebule milih sampean jebule kok apes kowe iki Pak. Nyuwun sewu Bu, wong wadon sing kaya kuwi 70 tahun amale ora ditampa kali Gusti Allah. Nah, untuk bilane dari sepele. Nggih. Itu Pak. Itu tak bilane lah. Santai. Wong wadon sing ora gawe senenge wong lanang, anane musang wong lanang. Anane musang wong lanang. Dosane gede. Lah piye nek kira susah, nek kira seneng wong lanang? Yo macan. Kuburan. Lah nggih. Aja dumen jenengan aku tuwa kok wong macan yo aja kaya kowe mbak paling kaya metu jaman kan. Isu krim malam, krim pagi, siang, bengi krim malam. Nek boten-boten ate njet. Dombluduk. Nah, tapi Pak, nek jenengan pengen bojo ning ayu, yo dimudani. Itu Bu. Itu. Jangan itu. Wong wadon wani karo wong lanang dosane gedhe. Lah nek wong lanang wani karo wong wadon, wong lanang kalek wani karo wong wadon nang kitabe Durmana. Nggih, kula niku mondho niku nganti 9 taun niku Durmana, wong lanang wani karo wong wadon dosa niku boten wonten catetane. Beres ora, Pak? Beres. Mulane wong lanang sing nang donya anane disunani bojone terus bojone alam kubur akhirat sesone sithik. Disetok karo malaikat. Disetok karo malaikat liya. Gun malaikat. Nah apa? Iki dosane gedhe kok.
Aja, iki sing sok disiksa bojone ning donya. Oh, mulane duwe bojo kereng, galak niku alhamdulillah. Lho, wong lanang sing sabar disunat itu bojone ora gampang. Anut niku potensi dadi wali lan. Nggih. Sahabat Umar niku jangankan manusia, demit setan pedhot gendruwo wedi karo sahabat. Ya. Sahabat Umar bin As, Umar bin Khattab sama Umar bin As. Niku padha bae sesuk bojone. Wah, Melayu sahabat Abu sahabat Umar apa dulu? Wah, menang iki jadi bojone terus. Apa waduh kalau sahabat Umar mati sungai ini sahabat Umar bojoku. Betul bunyang ora. Benar mlebu ning omahe sahabat Abu sapa Umar bin Khattab. Klorang. Mojo mabur, rendil mabur, belas mabur, keju mabur. Tuh kayak waktu lu jebulane sampai apa baca diamu bojone. Ada sahabat Umar nang jero kubur. Malaikat Umar mangkur ora wani mangkur iki. Nah niki termasuk dalam kitab Ihya Ulumuddin kan ada niku diceritakake. Dadi sing kertos niku kok diseneni karo malaikat kali mboten niku sahabat alim. Kan foto waline entuk pengajian. Napa lah mau malih jejal. Sahabat Umar ini dunya diwedeni wong, wedeni iblis. Jejal ning jero kubur piye diliki karo malaikat mungkar nangkir. Akhirnya mulai mungkar nangkir ini teko. Assalamualaikum. Malaikat mungkar nangkir yo ngaten ku mau malaikat mungkar. Assalamualaikum. Jenenge itu malaikat mungkar nangkir. Karena perlu disesuaikan. Kaya yen budak cilik iku sing balonku ada, rupamu terus menehi merah muda meletus balon hijau dong kan kayak kue layarnya kan kayak kue kudu semangat pas kalau buat jodoh teman-teman berarti lagunya dirubah coba kayak kue balonku ada ini rupa-rupa warnanya hijau kuning gelap merah muda dan meletus balon hijau dor yang ora pantes dor ono sing cedengan ya ora banter ya ora nendek ora sampai cedengan. Berarti lagunya yang kudu dirubah meneh. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning gelap merah muda dan biru meletus balon hijau dor. Ngaten niku sapa setelane. Begitu juga pertanyaan malaikat mungkar nakir juga ada setelannya, harus cepat, harus keras. Assalamualaikum. Ternyata sahabat Umar suaranya cuma banter ngumpuli malaikat mungkar nakir. Waalaikumsalam. Halo. Gede itu. Ana apa? Ana apa? Ana apa wae? Ana apa? Guyu cekak-cekan ana apa? Ana apa? Malaikat mungkar nakir sugih kok. Itu sangat teman besok dipraktekkan apa nggih? Langsung WA karo Gusti Allah. Ya Rob, iki kok sangat begini ya. Cinten iki ya Rob. Oh, lah kowe kok mani-mani ini iku sahabat Umar. Kowe ditek-tek gegar kowe. Ora terus pripun comake ora sak dhewe iki. Dicomake lah. Karena jenengan pengen selamat kaya kowe
kuwi. Nggih. Bila pengen selamat kaya kuwi aja dipocong ngomong. Dibuntel godhong. Bendarane nonton ora mandi. Nek jenengan getak yo ora bakalan mani. Tekone wis gredeg wis. Medhene gredeg kok. Salahane Muhammad. Nek 17 Agustus itu juga membawa berkah. Nek 17 rakaat sudah pasti berkah di dunia, berkah di akhirat. Begitu juga 17 Agustus. Kenapa sampai merdeka? Karena menjalankan 17 rakaat. Karena yang memenangkan Indonesia itu adalah para ulama yang tertib menjalankan 17 rakaat. Mulai tercipta 17 Agustus. Ini berkah boten karo-karuan nyuwun sewu. Anake jenengan panggih wirawi ana sing mlebu pabrik ijazah nganti geseng. Ijazah nganti lumut lah, nai ora ketemu-temu. Mlebu hansip ora ketemu. Mari satpam ora ketemu. Mari pabrik ora ketemu. Mari kepolisian pengen daftar polisi ora ketemu. Pengen daftar ABRI ora ketemu. 17 Agustus tanpa syarat ditompo sedaya. Nggih polisi ana sing dadi bidan, ana sing dadi tentara, pilot ditompo sedaya. Tinggal mlebu daftar areng panitia karena ini berkah sih banget. Lho, begitu ijazah nanti geseng ora ditompo-tompo. 17 Agustus ditompo kabeh tanpa ijazah. Berkah nih. Wal asri innal insana fi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihat. Wal asri demi waktu. Innal insana lafi khusrin. Semua manusia akan rugi. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa 'amilus sholihati, lan wong sing beramal sae. Beramal sae harus dilandasi dengan ilmu. Wingi niku Pak. Cocok lho. Wingi niku ana wong cak melu doong, doong. Nanti orang Pak. Es itu lho digamongi. Benak. Kalau ngono-ngono ya. Digamongi es di gamongi jenenge bocah okon. Karena nyatanya orang imam, jadi dipun jadi imam. Ini hanya berdasarkan iman, tidak berdasarkan ilmu. Gue sih jadi imam, gue sih tekan tabrak. Ini musim panas kok. Yo, lah ini yang kurang-kurang lo, gue mlebu imam. Akhirnya teman jadi imam. Imam. Loro niku sing burine. Lah, imame saderenge teng musola niku jambal Tilondo. Mesti Tilondo. Terus nggih, mentek jambal. Kalau imam niku teh itu terus. Apa di imam iki iki lepas Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, aku ngerti ide. Iki benar tak tokno menurut wong ora goblok. Nah, pas gue maghdubi alaihi wasallam. Ngentut Pak imame. Tapi yo ora dibatalno mau karena nyatane ora ilmu wong doong. Syukur alhamdulillah. Nah, lho. Nasi nang bocah loro iki.
buat teko yakin. Aku prajo, wong salat ndongeng, boten Pak. Oh ya, ora sumpah. Gendus itu si diterima. Si diterima gendus. Bas rokok ditabak mentuk ya. Waduh, jubul. Lah imam ora ngerti niku, ora ngerti jenenge ora ngerti wong doong kok. Oh, jebulane imam, jebulane salat iku ana naboke bokong ah. Garane ana naboke bokong. Lah iki kan nabong sapa? Anane mburi akeh mburi dipacal. Kuwetno. Oh, dadi mburi padha bae. Oh, jebulane ana salate ana macale, akhire macal mburi. Tekane tembok. Jeneng mburi kok bingung. Lha iki arep macal sapa orang umban wong iki. Akhire si sujud disogok lisite Pak jeguk. Oh, jebulane salat iku ana nyogoke tekan disogok tekan imam jubul. Kira-kira sambutan salate. Ora sah. Iman kok tanpa bisa sholat dua nama ya kabiro Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallahi wa susuki wa mahyaya wa yamaha wa susuki wa mahyaya wa mamati wa yamaha wa susuki. Pas beneran motor lewat. Oke, wa Yamaha wa Suzuki. Lah pas tahiyatun dilala, pas tahiyatun kaya ono tikus mlekit bluk. Atah. Tikus. Siji wis. Salat gegek iki koyo nyembur anteng. Apa nek tikus nek ora gundul gundul yakin. Salat kok gegek iki lho, anteng salat koyo nyong. Lah ngaten iku sambutan salate. Ya mboten sah. Iku jenenge iman tok tapi tanpa ilmu. Saudara Nabi Muhammad. Bun. Sekarang tentang puasa. Sedikit kita bahas tentang puasa, oke? Dan jenengan protokol. Rasulullah dawuh, hei umatku, hei sahabat-sahabat, sampeyan pengen dadi wong bejo mboten? Pengen dadi wong bejo mboten Pak Bu? Wong sing bejo, wong sing beruntung pada bulan Ramadan adalah man soma Ramadan dan iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Orang yang mau berpuasa pada bulan Ramadan. Ini adalah orang-orang yang hebat. Wong-wong sing bejo, wong sing bakal selamat besok ning akhirat. Niki poso sedaya nggih. Poso bedogan apa maritan? Maritan. Bedogan ya beduman. As-saumuli wa anna ajribi. Puasa itu milikku. Tidak ada orang yang bisa berbicara tentang pahalanya puasa. Kalau sholat bisa, sholat jamaah ganjarnya 27 derajat, dewean siji. Ibadah haji besok sing mabrur bakal mlebu swarga tanpa hisab. Wong sing kurban ganjarane padha karo wulune sing dikurbano. Semua ibadah ada pahalanya. Pahalanya harus dituturno. Iki lho pahalane iki pahalane iki. Tapi yang namanya puasa tidak ada yang bisa menafsiri, tidak ada yang bisa membahas, tidak ada yang bisa mengerti pahalanya berapa. Kenapa? Puasa itu punyaku, wa anna ajribi, dan saya yang akan memberi pahala. Karena orang puasa itu tidak ada yang tahu, Pak. Wah, patone ucapan kok nemu mau. Kowe mesti ora tau poso nemu kaya kowe. Bisa enggak? Enggak bisa ditafsiri seperti itu, tidak bisa. Jenengan kok gering sih posone terus ya, kadang malah ora tau poso. Udah sini
Si jam songo dua dua dua. Aduh, wong sing ngerti ya Allah mesti wong poso sing pirang dino kok sing itu kaya kae ngombe mesti lawe sambel kae. Padahal bar keluarga mangan sate lah. Jam 09.00 isuk. Ora ono sing ngerti nek kowe ora poso iki mboten. Ono sing turu. Ya Allah Gusti lho. Lah wong poso sing pirang dino kok turu terus padahal turuhe mergo keluarga. Lho bojone jenengan iku kadang nggih, kadang yo melu sahur, kadang melu buka. Pamit kerja, kadang ning kerjaan kamu pamit marung kok Bu. Sing kerti sinten mboten wonten sing kertos. Nggih mboten. Mulane besok wong sing iman karena Allah, puasa hanya karena Allah, mencari ridho Allah, nanti akan dimasukkan ke dalam surga dighairi hisab tanpa hisab. Jadi kula panjenengan niku teng akhirat niku mboten kok belum swarga neraka mboten Pak, tapi ada kisosnya, ada perjalanannya. Yang pertama yang namanya Yaumul Ba'ats. Yaumul Ba'ats itu setelah kematian ditanyake dodo kabeh padaane. Jadi jenengan ora mikir wah ya kira bapak ibu lho kudune pokoke ora kober mikirno ngaten niku Pak. Mikirno awake dhewe niku ya Allah Gusti kula slamet boten wedine boten karo-karuan mergone panjenengan didhawuhake ning Ardul Bait. Ardul Bait iku bumi putih sing digelar karo Gusti Allah tanpa dengul apa benjul-benjul atau lekok boten rata kaya niki ya keramik. Wah mas mergone matahari cadepmu lho kaya cacing digoreng. Bar niku yang namanya orang-orang masyar. Bar niku dilebokake ning yaumul wazni di mana orang itu ditimbang amale. Nek amale jebleke abote sing apik berarti swarga. Nek enteng sing apik berarti neraka. Kan seperti itu nanti. Terus ada yang namanya Shiratal Mustaqim. Apa itu? Shiratal Mustaqim kaya rambut siji disigat dari pitu. Lah kok iso Pak? Niku kekuasaan Gusti Allah. Idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Ketika Allah sudah menghendaki sesuatu, kun fayakun, jadilah. Senajan rambut bisa disigat dari pitu, kira-kira landhep mboten Pak? Landhep mboten Bu? Yo landhepe mboten karo-karuan. Perjalanan mboten mulus ngaten iku mboten Shiratal Mustaqim iki gambarane ngaten Pak Bu. Ten kita Durratun Nasihin dikandhake niku perjalanannya ngaten satu. Niku perjalanan 5.000 tahun. 1, 2, 3, 4, 5. Niku perjalanan ten Shiratal Mustaqim tanpa cekelan. Tiba wis dihadang gede bulat-bulat. Nah tapi orang yang puasa itu adalah ibadah siri. Ibadah siri itu ibadah rahasia tanpa ada yang mengetahui. Semoga ngendikake, kata nggih, tanpa ada yang mengetahui. Nanti kula panjenengan baik yaktuful nil khitabil jannah. Kula panjenengan besok makbul kaya lembut aku. Kaya lembut makbul bumi pages swarga. Bar mubuni pages swarga langsung mlebu swarga bleng lebut. Ora lewat pintu swarga mboten. Akhirnya malaikat penjaga surga malaikat itu Pak ben lho kok ono rombongane Pak Wasis sodo mriki. Langsung diparani karo malaikat. Hei, man antum, siapa kamu? Dari malaikat penjaga surga. Man antum, siapa kamu? Wah, dijawab oleh Pak Wasis. Ana min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saya adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat jawab. Hal ro'as sirat, apakah kamu melihat Shiratal Mustaqim? Lah. Al-Ro'a yaumul wajni, apakah kamu melihat hari di mana orang ditimbang amalnya?
Lah, tidak. Hal ru'a yaumul hasyr, apakah kamu melihat hari kebangkitan, hari adiara Ramadan? Lah. Hal ru'a yaumul hisab, apakah kamu melihat hari di mana orang dihisab oleh Allah? Lah. Akhirnya malaikat Ridwan tanglet malih. Wah. Ma'amalu fi hadad dunya, he Pak Wasiso, sing dilakoni jenengan napa kok karo jamaah-jamaah ngaten niku? Langsung mriki ora lewat pintu swarga kok hebat teman. Jenengan punya keistimewaan napa, Pak? Dari malaikat ini. Niku besok terjadi ngaten niku, Bu. Niku termaktub di dalam kitab Duratun Nasihin. Dijawab kali Pak Wasiso, nggih. Kula ten donya niku man soma Ramadan dan iman dan waktu siapa hufir lahu ma taqaddama min dzambul malaikat. Saya di dunia ini mau menjalankan ibadah puasa lillahi ta'ala. Kula poso niku lillahi ta'ala malaikat. Mboten krana mergone kula isin poso, mergone anakku sing cilik-cilik gawe poso kok yo nyuwun poso isin aja. Itu berarti buat lillahi ta'ala. Kok poso? Terpaksa orang wajian. Terpaksa aja. Mana orang resmi juga sahur kok. Mana orang belum poso pelampian lah. Itu berarti orang karena Gusti Allah. Apa poso Pak? Sampai biasanya orang poso jenenge bojoku kok. Bujuk gua lagi orang poso yang lagi dibuat mau. Berarti posone mergo wedi karo bojone. Niki sing digarepake wong sing gelem poso iman dan karena Allah nanti akan dihapus dosanya. Dosa-dosa yang sudah lewat akan dihapus oleh Gusti Allah dan akan sedo dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Berarti kula panjenengan sebagai pelaku-pelaku orang yang ibadah sirri, ibadah rahasia, termasuk puasa bulan Ramadan, besok mlebu swarga bi ghairi hisab, kelawan tanpa hisab. Alhamdulillah. Ya langsung dong mlebu swarga. Mane nggih tunda-tundonan bareng-bareng ora kedewe-dewe niku mboten. Wasifal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Jadi wong mlebu swarga besoknya berbondong-bondong bareng-bareng karo jamaahe. Jamaah bareng-bareng dadi ning donya ngumpul, ning akhirat ya ngumpul. Seneng mboten Pak Bu? Seneng. Pak, apa ana sing dhewekan wonten? Sing dhewekan nggih wonten. Ngurus surat dhewek, ngurus KTP dhewe, ngurus KK dhewe. Wonten sinten? Wong sing lakoni dosa terus mampir dhisik ning neraka. Dikisah, dihisab, disiksa dhisik baru nek wis resik dosane akhire dilebokake swarga senajan dhewe anusul kancane. Ngaten Pak Bu, urip ning swarga niku modele ngaten niku. Mun dalu Pak Bu nggih, pun apa kok derek bae sak jam setengah kok derek. Kok malih niki tak gawe nganu mawon marketing. Oke, tiga marketing baik berlanjut berbodoh. Kalau biara ya sama waktu, rasa udang penuh-penuh. Kami pun sekolah tuh, kamu terus macam jam. Sing durung salat bareng-bareng Bu. Lah nggih. Dan salat. Ngoten nggih. Minum sing. Sing durung salat ya dan salat. Sing durung poso ya dan poso. Sing durung zakat dan zakat. Sing durung ngaji ya
dhisik ngumpulno ganjaran dhisik. Aja bubuk, ngumpulno gawe wani kok. Mugi-mugi sekedhik wonten berkahipun Pak Bu nggih. Pokoke dulur kabeh kula mriki niku Pak Bu nggih. Tujuane kula mriki niku tujuane golek Astagfirullah. Jenengane ora ngerti niku bojo jawab iki ya Bu. Bojo. Jangan pengenalan sing isin golek duit jare. Oh mungkin efek-efek ngantuk. Ya kita tak baleni meneh. Bu. Bu niku seneng Bu. Seneng. Niki kula niku awit awan niku mboten leren Bu. Awan awit isuk malah. Terus maos terus. Nah niki arep mriki bae kula kudu ngisi tausiah dhisik niku. Bila ya Pak Imron. Niku jamaah kula nggih sami. Nembe langsung mriki Pak nggih, cepet-cepet Pak niki wadane anu kaya sangkal putung niki Pak. Nah, ketika kula panjenengan wis ditargetno wektu ngaten niku, kula napa mboten kesel capek? Nggih kesel Pak, kula nggih capek. Tanggal 1 Ramadan niku jatuh mboten karo-karuan. Kesel, tapi kula nggih seneng mergone arep oleh Astagfirullah duit meneh. Jenengan umeh ngendi Bu? Kula tak critakno. Karepe kula men ngerti jenengan men paham. Heeh, aja dua duit no. Bu, jujur nggih. Jenengan delok bojo karo duit seneng nggih Bu? Delok lembaran abang karo wajah bapake seneng nggih Bu? Ngerti ya? Jujur ya. Wong lanang ora sabeli ora masalah, sing penting ditinggali. Wong lanang ora samule. Ora masalah, sing penting tinggali. Duit mana? Ora boleh setahun depan mulai. Wis, yang penting seketik, mugi-mugi dan berkah lan manfaatipun. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna muhammadan khalqatan mubarakah. Allahumma ja'alna ma'suman. Allahumma ja'al wa'uladana wa dhurriyyatana wa ahlina wa jami'i muslimin barakah wa jami'i jamaah sedoyo jamaah rudan sedoyo jamaah khususipun tiyang Karangano jami'ina min jami'i ahlil jannah ya Allah, ahlil jannah ya Allah, ahlil jannah ya Allah. Ahlul Quran wa ibadah wa ikhlas wa la taj'al dayn wa al-dollar wa al-masyiyah wa al-nafi wa al-halal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil-muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanallah rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jubawon jebeli kloko semanten mawon atur saking kawula godhong gedang digondol wewe. Cakep. Nek ceramah iku Kang undang dhewe. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.